Iyo ing negara Gajah Maya liman benawi ya sinebat kraton Tirujagala. Marmane kraton Garba pita kanggo kawula dumugi wanca negari Malatani. Yen to kraton Ngastina panjang kunjuk pasir ukir Rajinawi gemah ripah tata Kartata Raharja. Werdine panjang dawa pocapan iku ujung dhuwur wibawani jembar jajane dhuwur kamekasan ya padhang obore dhuwur kukusi. Pasir ukir, pasir samudra ukir, gunung Potongrangiting praja ngaraken pagunungan. Ngananaken wana saha pategalan keringaken pasabenaken mekeng teping benawi. Ngayunaken bandaran langkung-langkung. Senajan kathah tintang sawuta kang sinungga marang pertini ngasungan dengan koso kathah para kawulan terus samya anggona raras. Ing ngajeng carita yen to kraton Ngastina iku Rajinawi pasmone. Loh terus kang sangu pinanggo dadi papan sing ketumpangan mari. Apa kang ditacmaken bisa tuwuh ijo proyo-royo jinawi kekawune tembung ora kang sangu iku. Mergo saka kaprigelan para kawula ingkang sami apretani. Bisa pangawi ora bola masta teges ora pengalan sandal. Kemah lan ningsut dagang rayal para nakuda dagang gedhe dagang cilik tacal minti saking moncor dari dumugi kraton Ngastina angklur seluruh pepindhaning tirta kang mirentan kendhak dari patondra kathah para kawula kang samuju ana ing kanan kraton Ngastina sinajan pambukan para kawula apa sudra mulang loro. Nang santemadene pangken sita karo ngagung napa bumi Magarsari. Senajan hamung sak tepak jembaring bumi bisa kinarya mangkuning para kawula. Bisa kinarya tentreming para kawula yen katondra. Kaya bisa nandur dobok sawaka pupus cindhe awa kencana. Gesang tata witentrem ayem-ayem saking kathah para kawula tingal. Jejeran pepeng abujuke tepung taritis papan liar diluket ngelupang bahwa santung pantaran sambu bladar pratini datang ono berkawi yang samyo jejengkinan nang pasulayan hantur kumpul rukun ngangkat toko kanten termane negari kartu-kartu kakak porong kawung kang samyo minggu rojo kaya salihin rojo kaya candrani maeselu banyak ayam utuh ini dolan sak nenggalani yen siang kono pangunan yen antri langsung ana pamandro dewi-dewi datang karo kang latake ora ana kang cing rencang lan tinandang pratini
Datang ana para kawula ingkang sami alok kelangan lan kaciciran sepilan ning Durjana Prajinan. Manunggal kawula Gusti iku pinawa dadi saka guru negara kang agung. Wus kondhang dumugi manca negara. Yen ngatur Ngastina gawat kelima-limat inggih kemati-mati kelanturing pawarta iwen kang berngungkul di kraton. Bisa njungkel kapisan Pratudara Sirna Margolayu kakang Ratu Baratu. Raja Maraja ing sama teluk tanpa krana depaking Pacaka. Saben wanci atur blukti madlontong kang ngarep peni-peni raja peni guru bakal dadi Sotya Mawiduri tata gelar atur pisungsung wenge bakos kae marang para nyai taman kang tinggal ing Ngastina supados sang tampa begawan Palasara ya iku kambabate kawonten ngangkut dedamar kawonten kabeten ingkang den gawe kamulyaning para kawula sanegara semanten candhane para kawula niki bocah dosa namang kota dosa langsung ngomong wereng kasih wenang den capro ngagung jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suwidana ya Prabu Kurupati ya Prabu Gendari Suka ya Prabu Trimamangsa ya Dastra Lenggah Sinimaka kuwi dapat nang kadhargane kadya Jaladri Dring Kepakan Abdul Kondang Ratu dari Watak Adigang Adigung Adiguna Kondang Agung Birbono Bandu Sekono mengkeraki muabdi bener yang ucapan di datang tinggal saring mobil Narasasa Marang Agung warung kodal Ngastina masih kales maman pribadi Marang Agung lenggah on kematian poso jenazah bawa mati sengkulu ya Sumat Raden Triganapati suku Jojo tekan janggut ngapur ancang Astaniro larmatem tedakiro notori Mondoroko jejuluk Prabu Sarya Prabu Sarya Raden Narasaka iku kales mrasepuhipun Nara nata ing Ngastina Prabu Duryudana lenggah jajar marang rujuk Ngastina Pandhita Sukayana kepada sang topo gandul Resi Kumbayana akan terdakira nata ngawugu jejuluk Prabu Basukarna Diwati Karna Raden Suryamojo nampi sanipun rayi dalem Ngastina saking Banjar Jumut kekas Raden Dursasana samping para nayakan praja Mantri Pati Wedana menewu abdi Demak abdi Bekal abdi Lurah abdi Janjar lan abdi Magangan ingkang kapiran lamat-lamat saking Srinatrata para abdi gemblak ing masang kriya Londo Brandung Pragung Soto Kangkai ingkang sami nganggo karo siang pantaran katri pating jengling pating jengkling bisa gawe asline Wiswana wong agung sigra amarga sabdo kang nyartondo para abdi sambil ngantap bendi beri munya mangungkung ing ndono sinarengan song-song gelap kamboyong ngestingkil ngatroto gumebyar bercah hari tatik aku pati lesir gono dipito gono maling dipulih pito kencana candrani iya dolan ngopo kami kantuk boleh kencana sinarengan suara priyem gurnat butuntut butuh kalau tokomu nyomang ambal-ambal hormati masa dalam sarata hormasiban kono berlebon parang panuh saking montor dari candrani kaya kabah dari intri tumpang jengkol masih bani konco maju konco jajari konco maju konco dodok konco maju konco jajari konco dodok dajoni sak
makin tempo oleh Sekar Seno Kok sang sang oto Duryudana Dandra Kang Putitoro Kasliring Samirana Kongas kandaning Sekar Gadung Sekar Gadung mangantar
basa jenare ampun dados rejeki kare bakal ira manawi jiwa tengah somalira paman basa jenare nuwun sepanmu kapundhi timbalan dalem anak Prabu ing sampun mekar dhateng pun bobo saderengipun pun bobo katimbang ngabiyata wonten jawi gadhahi raos kumarasan jen kok marang kula bataken dinggo kampungan salungguh tinanjer kula alun-alun katemi mondro mojo tumikira caruk awar maras nanging sasamunipun katimbang ngabiyata pingemanah pindho simiran tirata wae windu wanisan mbok pilih pun bobo katimbalan marasowan wonten kalepatan pun boko basan atur klosek limah lampah klosek jagat badhe marimpi durung mateng pun boko wonten badhe swara nggih kasutu monggo dodo katigaso monggo jogo cerpun boko kesang wonten pengawanipun pojokan anak Prabu nggih anak Prabu Sukidana paman basa jelar wonten dawuh ing putramu kepengin mundur iso katibaran para nayang bojo lan sedaya kawula sasampunipun wonten dadosan ingkang kula semanten Koko Prabu Durmati duta kepukasan wonten Garing Astina dunggil anak Prabu sesembanipun jaksa negari sedaya para ngayaka sinamipun para kawula boten betenipun kalian adat sabenipun sedaya saking sakupaya suntemat ngabiyen malah kathah kawedal malih ingkang dedak merang Siti Sewu ngaturaken buluti maglondong kangaran kados adat ing kamu inggih anak Prabu Duryudana babar untuk dawuh yen kateng boten mitanipun saderengipun Prabu Durwati duta wonten Garing Astina boten mitanipun kathah para nayaka kathah para kawula dados bebaten boten kathah ingkang kathah para kawula minggahipun para nayaka menika namung awit saged agengipun tatat boten wonten ingkang masikapan loya mekaten nggih para kawula minggahipun para nayaka praja ing negari Astina mekaten papan wonten dawuh kasih lenggah lamun kepiye lan kebutuhan 100 para nayaka para wadyabala ingkang ngabiyata ampun ngapus tumitungkap anginipun bedhangetaken baten jarwanipun putra iki saken dawuh mekaten nggih anak Prabu Duryudana nyuwun baten pepundhen kula Rama Mandaraka ngangkos radan ingipun keputusan carane Seradan seri kacawisan sinaguna putra gawe lampun soto rayuni kemarin ini kemudian ngaturaken pambagya Rama Mandaraka ngipun Prabu wonten Garing Astina bawa langgeng sumidatan rawat iring anak Prabu tapi nang kali kata dogal gumurdo panganggo dalem anak Prabu ing sampun mentah batang pun nampi panesipun anak Prabu sakatan winantu garjang mirsani loro anggipun pun Bapa Prapta Garing Astina kedal sing menika pun Bapa Sungka Puja Astra kunjuk sandaping padha wantu-wantu nggih anak Prabu Duryudana kula pundi Wurtaka mirasaken janji pasalanipun ingkang putra gesang wonten Trowutu iki kasugihan kasih talenggah lan urungin Rama Mandaraka nuwun kados boten kirang prayogi anak Prabu pepundhen kula paman tulung bareng jika butuh ngaturaken pambagya Rama paman Durna konten blebuduk manyar menawi pamujipun anak Prabu Duryudana pun Bapa mangko nglinggahi semakin mateng kawit dateng bareng pun Bapa suka puja sapunjuk sandaping Bapa doan-doan tunggil anak Prabu kula pundi Wurtaka miyosaken Jaya Nur Sayu ih kasengiyang kasih talenggah langkung win paman Durna nuwun kados boten kirang prayogi anak Prabu Koko Adipat Galuh ingkang rai ngaturaken pambagya para Rama
Raupo duko kemudian kula kuat mati kaono wonten kali Gusti jagat Yobano punaki pangujipun Hyai Prabu Sakadhan napa pun pato wonten ing kali Gusti mangke mboten kawidaten kepareng ora kok suka padha asitipun jur sandhaping pamadumawan tuwanipun Hyai Kurmati kula pundi wonten toko mugi saged jimat paripe kasinggihan kasih calenggah lan ngurumi koko adipati larno pun kados boten krayogi kathahipun kakang Hyai Prabu Duryudana Dimas Dursasana sepuluh padha kanthi lajeng ngadhep para wasanipun kakang Dimas Dursasana Nuwun nampi pasulan Prabu ingkang rayi ngabiyantara manggih batang kawidaten Prabu kewareng ingkang rayi ngaturaken sungkem pamuti kunjuk sandhaping wantu-wantu ngaten Prabu yulaku Dimas luwung pastipun kakang Ninggal Tamarana ngopundi Prabu kepenak monggo wonten ngestaken kakang boten kirang prayogi kemudian kula Koko Prabu Duryudana wangsul wangsanipun kemudian kula Rama Mandoroko kados pundi nggih anak Prabu Duryudana kula semanten Koko Prabu Ndorowati buta ing pungkasan kula kali mesti di mana ingkang putra Sakadhan kepingin badhe mangindra jala kasenenganipun Koko Prabu Ndorowati lan batosipun ingkang putra kepingin ngukuhi negari Ngastina kanthi samudana durga semanten Koko Prabu Ndorowati pun cakem pun Bujurandawina suka parisuka Mustri Natuwata kendaraan ing samujumawis dipun pasangi guna piranti Godhesti karana saking kawrujikanipun Paman Sengkuni lan Paman Durna Koko Prabu Ndorowati putringet Purwomadya lan Usana dados bayangan boten kali Ngastina lan dipun larang wonten mandaring alun-alun Koko Prabu Ndorowati saged enget Purwomadya lan Usana satemah Dewi Kromo dados kandhau salawung-lawung kenipun Kanjeng Rama lajeng para wadyabara para senopati Ngastina bibar kados tambah merangkat topeng banjur-banjur ngantos wonten kedadosan Kanjeng Rama Dasatarata kalibu Gendari Seda kejudukan benteng Rama ingkang putra sampun bertengkar tiyang sepuh ingkang putra sampun dados tiyang ingkang meloro ingkang putra dereng ngantos saged mbukti mektekaken dumateng Kanjeng Rama Rama kalibu sampun kapundhut swarga prana kudu Rama gandeng kawong mekaten kados dinontok brojolonge dataripun ingkang putra Karana ingkang putra Kicalan dhateng Kanjeng Rama upami ingkang putra menika pribadi malas muji tuwuh loriran setanipun Kanjeng Rama ingkang putra Kedah Kadiparan ingkang putra nyuwun iku kan petinggal dhateng Paduka pepundhen kula Rama Mandoroko mekaten Rama Lemnamyan ingkang griya Liwan Candra katangani sumuing tiasa sumuing tiasa
Rum driya manawu driya Iwan isi iso Pamono kanggo jiwa laras Pamono kanggo jiwa laras ingkang nami gegetun menika dawah wingking nggih mekaten Kanjana Prabu diaken dados anak ingkang loro boten gadah yang sepuh amargi Kang Rama kaliyan ibu sampun kabundut sumanten tempat suci utawi wonten ngayunan padha nggih mekaten Rama nggih anggih Prabu wondawuh tiang besar wonten Mercakada menika namung sadremi nglampahi. Ingenane pati jujur wahyu menika wonten asanipun Gusti Madapati. Ingat pisan pejah. Senajan kados menapa warga anggenipun budidaya pados saged walu jati-jati manungsa. Nyawa niku yen ora pamitan. Senajan kepung Wadyabala mangewe Wadyabala sikep gagaman yen dereng duwiti timanipun kapundhut cuman wonten jaman kaliyan saged uwal saking selane garu. Nggih. Kaping kalihipun jujur. Senajan tumikari mondho nanging sanes jujuripun sanes pestinipun ngerangsang gunung Gayolopat senajan keletono gunung keletono samudra yen sampun menika dados judulipun tansah sumandi kaping tigaipun wahyu nanging sedaya titah menika dipunwaranaken budidaya jero panjungan naga gemen menika kedah mamisrana budidaya lan priatos nggih mekaten to nggih anak Prabu kawibaran yen Prabu wis manten dharma dados aturipun bapa sepados negari Nasna menika dipun paringaken dhateng para kandhang Padha Pandhawa nggih yoga-yoga Pandhawa kula pinten boten wonten kurban boten wonten nanging amargi saking wegipun Patih Sengkuni amargi saking budi pakaripun Patih Sengkuni negaripun panggai tresna dipun pitenah dipun caosi dedaran nanging menika mawa wisa dipun paringi guna piranti guna desti satemah wonten kedadosan anak Prabu Tresna ngamuk wonten negari Astina lan wonten korban kang ngrama kantheng ibu menika amargi saking pakatripun Patih Sengkuni ya ora Sengkuni
ayake mawon. Lho kok ayake piye? Amargi senajan kados menapa? Kakang Mbok Gendari menika tasih kadang Mas sedaya para yoga-yoga kula menika tasih putra keponakan kula. Boten wonten awonipun yen kula menika mekolehaken baten yoga-yoga kula Kurawa langkung anak Prabu Duryudana. Ampun ngantos yoga-yoga kula menika benjang akhir temenipun dados rerane para Pandhawa. Dados bakul para Pandhawa, dados gedibane para Pandhawa yen ngantos mengke dadosan para Pandhawa lenggah wonten negari Ngastina, negari Ngastina dipun paringaken dhateng para Pandhawa kula boten mentala nyawang yoga-yoga kula ngoten menika. Yang saking lambe kula, saking pemadi kula menika tumrap nyabrang kali maju ya klebus mundur ya teles. Ngaten menika nggih. Menika sampun tumapak perang ageng perang Bharatayuda Jayabinangun. Kula kinten kathah jejagul Kurawa. Kula kinten kathah para senopati ngaluhur ing sagedipun pitados manjing wonten Sumadilaka tanding biasa tangkep dodo kantan bau mengsah mboten para Pandhawa. Mekaten. Kok ora. Lah sak menika kantun Prabu Mandalaka menika sarujuk dados aturipun kang lain napa boten. Kula pinten yen anak Prabu Duryudana sarujuk amargi wong ajeng sampun ngendika kedah males ngundi tuwuh lawirang dumateng sedanipun Pak Prabu Dasarata kaliyan Kakang Gendari lan kinten Tenggara Prabu nggih mekaten kadibaran Rama Mandalaka nggih anak Prabu wonten dawuh yen to tetel mekaten pun bapa wonten badhe boten badhe umang sahabatan para Pandhawa manjing wonten Surabaya. Amargi Ngastina menika tasih kathah para senopati ngaluhur. Menika adigaran Durna senadyan pendhita nanging menika ngepen ngemu senyata kathah putra siswanipun lan sakpunipun dados pandhita ingkang nasis pangwasa mumpuni bata sing kawruh menika Durna. Duwe pusaka cundha maning. Kula kinten saged ngrambet nyawanipun para Pandhawa. Rai mongko tak dibantu. Nggih, kula boten badhe ngomong masalah para Pandhawa. Aja ning para Pandhawa yang sak senopatine. Kula boten badhe mundur secengan mengsah menten para senopati ninggalipun para Pandhawa. Luwih-luwih anakku mantu Karna. Anakku mantu Karna kondang ratu sing sekti Mandalaguna. Jangan pinulung Burda pinungko sari. Mergo pancen sak ora-orane Karna kuwi putra dewa. Karna kuwi anak dewa ning embuh ngopo kok ora kayangan kok timo blayangan ana ing Metropodo. Banjur Karna duwe pusaka sing jenenge Senjata Punta. Landhepe 17 jarene landhepe 7 cukurnane aku durung pati percaya. Lambe pusaka sing jenenge Keris Para Dinten Yuga. Keris sing landhep tak kira Adipati Karna saguh manjing wong Sumadilaka mungsuh marang para Pandhawa. Mergo pancen Karna ki ana Ngastina dadi pengayom. Mergo gelem dadi pengayom amarga jatuh pramane kuwi isih kadang tunggal yahin marang putraku si Dina Balwati. Yen wis menapa nyawani para Pandhawa ora ana gunane karena ana negara Ngastina. Iki pun badhe mati. Kadibaran ora kamu. Yen cara mengaten namung cereweteh boten-boten rampungipun. Dados yang montor sesepuh gawe kira kedah dipun ginakaken. Senajan kok tuwa kaya napa nyedani iki pepunden dianggep kuwi senopati kudu maju nang Surabaya. Kudu manjing wonten Sumadilaka. Senajan Rama Ndoraka menika sampun ngladeni ponani kula percaya kadhe dalipun kula pitados kastenipun kula saged ngrampet nyamanipun para Pandhawa. Yen ingkang Raka menika
namu dawah mangunipun kedahipun ngedados mor suwipun Nyai Nurmadi Rama Mandaraka langkung rumiyin menjing wonten Sremadiloka tangkep dodok kancan bau mengsah dumateng para Pandhawa. Karna kono den. Aku iki dimantu turu ning ora sewani kaya kowe. Kaya ngono iki cara nggon munjung marang wong tuwa. Nggih, menika namung aturipun Kang Putra. Kedahipun Rama Mandaraka ing siaga tata-tata. Tanding Kyasa Pandhawa Perpandu. Senajan sampun sepuh, kula pitados dhateng Rama Mandaraka. Dinten menika tinimbang kedisikan luwih becik disiki trabusa barisane para senopati ngamarta para senopati saking Wirata mekaten Rama. Kula pitados dumateng Rama Mandaraka mancing putra Sremadiloka. Sidhem jroning pasowanan Wadyubung tanpa sabawa tanpa sabawa kapraban sang Narendra Rama mangu kawonengan leru sing dukadepa berbudi mandono Berbudi mandun rasyo jagat dihoba Ger Kulo dados jejering yang sepuh Kulo boten kepengin nyawang yoga-yoga kulo natang-natang dadi batang Kulo boten kepengin nyawang anak Prabu Duryudana kapupuh ing kaido Kulo kepengin nyawang kuwandaning para Pandhawa wah matur sembah nuwun Kanjeng Rama mekaten nggih Kulo dereng lega kulo dereng marem ing dereng uninga mun sate marus kampuh saking jahatanipun para Pandhawa malah pun bapak nyuwun kanisangan sepados anak Prabu Duryudana linggar saking kraton Ngastina mula prindamel pakuwon wonten pakuwon Bulu Pitu nggih lajeng pun bapak ugi badhe siaga tata-tata damel pakuwon wonten ing Karang Pandan nggih karena wonten dalu metu njaba kowe gawe pakuwon ana ing pakuwon ngunting nggih sendika nggih pun bapak nyuwun supados ngedados pengampeng kula manjing wonten Subakah Adi Katura Pawanduna wonten dalu nggih supados yoga tata-tata dados ngampeng Rama Mandaraka nggih saken dawuh pun mangke pun kula piyambak badhe siaga tata-tata mancing wonten Subakah pun kula tak bisik metu njaba karo Adi Katura lan kula mundur supaya para kula dibudalake juk-juk ana ing pakuwon Glagah iku mergo pancen kabar sing tak tampa para penulis padha mbabar pakuwon wis wonten Rama ing ngapuniraken raharjane lumangsa tasaka sembatan sedya mengkono nggih nuwun ngapunten ala Duryudana kados sampun
sedaya para kadang Kurawa romat mening pakun gelagah tinuru ngestaken dan kemareng pun bapa minta madal pasiran pindhahaken Srimara yoga kula-kula atus-atus para punika pamit badhe monggo mateng para kadang kula lan ambaban pakun wonten ing ngrunting atus-atus koko adi patilam Dimas Dursasana nun wonten dawuh ora jeneng Purayi ora tak parengake bareng budal marang Kurawa lha kesanipun dus pundi ora pun kakang bakal linggas raton ambaban pakun ora itu malah jeneng Purayi tak percaya jaga negara aja nganti kedadian do musuh-musuh banyu kang gawe rengkan negara gawe pitenaing para kawula sing tak ngerti dodok seleng perkara wis tak kendang nyuwun pamit ora puja kene kali mesti mo sing ati-ati Dimas Dursasana aja bocah iki sore oh to wis purna sabda nata sabda pandhita atu sabda pangcap pandhita teng ratu sinami to pandhita nyabda datang mulawal yen to Narendra ngendika rata tiyang sak negari pindha tirta kresna kang kuwi dancang setong tangkep parang kuwi mangsi man kaso mundur angdaton jog saking Dapati nampi gambaran dadi ginarep ora dibedhaya sinau saking Mandura yayah dewa kairing para widodari saketi kurang sawiji
Ngajeng gapura dana pertapa kalamutastra gedene gapura mesak gunung anakan dhuwure muli pucang kelawan irisan ingkang kinarih adeg-adeg wesi balitung sirampung gusan nyamating gapura kampangan inten bumi gedene sakambil katut abune yen dalu pindorina yen rina rebut sorot marang Hyang Pratangga mati undak-undakan jambah akeh bang jejubinan mergi sing kedaton sinebaran mila paja mila tandani sinampar poradi bedaya pati gebyar mati nyucra yayah pidotri kang tumurun saking kayangan pintuning gapura kampangan gambar jalur lan udya ingkang kaen wana sanjang mojo dewi rati yen pintu minangka manten kapianggan yen pintu ngobidang suwang-suwangan kanan pintu kapengan reca gubara reca watu gubara gandhawa sira kang ginambah rata primo kawan
netra kula ilat majinggo karma jinara tusing grana lebet nyarep mapan kumbang sekembaran ya kena wisnan kumbang lanang lan wadon senteking bermara gereng-gereng kaya reca bisa mula jati teman moyo kundira sang nata kapapat sang patiwara Kusmangayu Dewi Batwati ngasta bokor kenca kinayong wiji yambyang dalem singur sigur kagandheng astanira kembul bujana dedaran kanggo cumawis maneka-neka mawarna-warna trep ngebaki meja prandine telas sinambi amrisan langane bedhaya ing datang kathah wilangane amung sekawan lajur sisih wilangane maneka-neka mawarna-warna keplok kepinggalan surat anggedasih gumer-gumer jroning datura ana sing ayu rupane ana sing ramati ayu rupane ana sing lara rupane nika sok barine sing ora pati ayu rupane malah luwes jogete suarane apik sing ayu rupane malah suarane elek jogete ora pateni wis ning yo ana sing ala rupane blas ora iso ngopo-ngopo ning delang delung karo dolanan HP macet live TikTok ya samusnya amrisan yang berdaya orang dikapri wangsul ana papan dhewe-dhewe ketinggal sowan-sowan si guru tesan prabdi nyawisaken 200 gumanti buksara kang sarwaseta manjing wonten sanggar pamujan ngeniki cipta nada ngastina kuku sing tupa ngalon ngendi-ngendi asang ngabekti kawengku sagung jajan sanget genyo hangi pisang resikane putra tangan joseng wiyadi nganggo libuan canggih bedil sirahe bolong libuhe bedil biasa iso moncret sinidut ing wonten pamujan nggih ucap kang nemat daran jagi pati suringane marasanta mura ing nembe kiwala tumengking katon ngasina Raden Mindang Ningaden Nara Nurwindo lan para Kurawa ramontra-montra kadang lain lho pating gledrah pating glaji pating gedangap pating pancilak mulai bedalan